Ya wis kena Kang. Petruk mau nembang gethuk. Ya. Kowe kok tak kokan nembang saiki gak nembang sisan. Kok bar kuwi ben langsung karo Mbak Pepsoden, apa jenenge presiden? Iya. Ning nang. Nah, wong tuwa kowe senengane basa sing klasik. Ku nek basa sing milenial pasrahke gong BA. Oh, iya. Pasrahke aku. Gareng apa? Gareng ora. Kaji semarane basa Nawala, basa saiki wis ana Nawala, saiki anane WA. Ora kanggo basa Nawala ki apa? Ya ora kena ngono, Gong. Wis kena. Ya. Petruk apa, Truk? Gethuk. Ya aku tak melu, ora ketang sithik tak melu. Apa jenenge melu gayengke ya, Gong? Ning aja suwe, 2 menit bae. Walah. Kejemen. Lesung jumangklung. Lesung jumangklung manakar mangungkung. Ayo nak Mbak Lintang Kairo ngadeg ana. Truming pro disandang tek tok Awas yo. Joget ora. Lintang lesung jumangklung. Ya. Lesung jumangklung seru imbal-imbalan. Aha, yuk. Lesung jumangklung. Cek mikrofon. Mangungkur tumandang ngebaki jroning apa disantak tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok. Jebul yae saya Truk. Nggih, wilujeng injing Om sapa? Benyek. Bagong apa Gareng apa Petro? Nggih, wilujeng dalu. Mas Gareng, Mas Petro. Wilujeng dalu Nduk Cahayu Lintang Kairo. Ya nak wilujeng dalu. Bajigur aku ora disapa. Wilujeng dalu, Pakde, Bagong. Good night, everything is okay. Yes, good night. Ya. Ya, good morning ya sekarang. Yes, good morning. This morning is very kulkas. Apa itu? Udaranya sangat dingin. Oh. Waton wae kok very kulkas. Kulkas kan adem ora? Ya adem ayo. Wah, Mbak Lintang Kairo. Nggih. Mas jan pamundutan isih akeh no. Nggih, laras sing kira-kira urung dipinangkani gek entang dipinangkani. Ora krasa ngerti-ngerti wong setengah telu. Nggih, napa nggih wau? Apa mau takon karo Mbak Presiden ku sing durung dipinangkani apa? Oh ya kutut manggung. Oke, kutut manggung. Aman. Nggih, aman. Yan. Iki panyuwunan saka Gunung Kidul iki Mas Fatah CS mau ngersake kutut manggung. Nggih. Nek kutut manggung kita kudu tak duetke karo Mbak Ayu. Oh, nggih boleh monggo. Ayo. Mbak Ayu. Ayo sinden beser ngadeng ser. Beser pripun to? Ayo mau. Jenenge wong Noya iki rak ya umum to. Oh, nek pipis ki Noya. Noya. Aja muni pipis. Lah kemaro Gusti matur apa? Karo Gusti matur Gusti ajeng pipis ngono. Ya ora ya. Oh. Kira. Mau ki wis ka iso diempet ya, Mbak ya. Grogi aku no Mbak Lintangnya aku ki grogi. Lah napa to, Mbak? Sami mawon. Ya piye ya lah ya bojoku ya ora kedep ngawakmu.
Wangi endi wangi? Mbok nanti lunga nanti mau. Sapa? Penanggung jawab rombongan ki malah lunga. Anu paling ngethoki sing do turu-turu. Oh, iya ngerti aku ngerti. Iki lagi nganu iki agek menata manajemen iki. Ya iya. Ayo kowe ben kanca-kanca iki terus beres. Mingkari mulih mingkari antuk-antukan. Ha iya. Karo nyuda sing padha nyambut gawe tertib wis sudah ning 2000. Kita tertib kabeh kok. Tertib kabeh. Mergo ngerti juragane kejem. Kejem sapa? Ayo Bas Boronge nak kejem to. Ya ora ya. Ora ya. Ora yo baguse kok ngono kok. Waduh, hei. Ya, ana pamundutan mriki Mbak Ayu karo Mbak Lintang mau sing ngersake kutut manggung durung di apa jenenge dipinangkani engko ndak cuwa penggale. Nggih. Duet karo Mbak Lintang ya. Iya. Ayo nek nyawang Lintang sing kaya ngono kuwi. Pripun? Biyen yo semene iki lho. Aku biyen yo semene iki. Masa? Engko delalah aku sampean yang ngono kuwi, Mbak. Ah kok iso dadi kaya ngono kuwi lara-lara. Lah mbok. Apa kagawene iki Iswan mesti iki ya? Lah yo mestine iya. Ya iso ora apa-apa karang sesuk ki ya Lintang ki sesuk calone ya ngono kuwi. Ya. Ayo coba kaya ngapa arep Mbak Lintang sik apa Mbak Ayu sik? Gentenan. Saking bawon apa? Ora sah langsung wae, langsung. Engko ndak setengah jam dhewe nek nganggo bawa. Lah ngendrane kok jam 3 kok agi goro-goro iki kepiye? Tenangno wae iki niki dalang cerdas kok. Ya langsung satset das-das. Rampunge lakon aku 5 menit diadi kok. Hah? 5 menit wis. Lakon Kok kadang ming 2 menit. Lah kok gelis men. Ngerampung kowe lakon kok kesuwen. Gerakane ya ming ngono kae kok. Waduh, gerakane. Delok iki ngomong kuwi kok. Wis ngentek-entek duitku ki delok iki. Wah iya. Apa kok kebingungan Werkudara? Ayo, Mbak sapa marep? Kenes kok. Kenes. Jaluk ngombe. Regenerasine Mbak Nyahni. Ah, Lintang Kairo ki regenerasine Ayu. Prastiwi. Heeh, Bu Pras apa Bu Pras? Regenerasine Gali Terminal. Koyo sia-sia. Kaki nek ra disia-sia malah nakokke. Aku mah bingung ora tok sia-sia to, ngono. Sia-sia kok ditengkokke. Kae senenge di kasari. Hah? Senenge dilus Kasari malah seneng. Oh, senenge main kasar kok. Datane aku dipecuti barang. Senenge main Badak ki sapi. Jenengan kasar napa lembut, Bu? Aku ya kasar ya lembut. Nah, Gumanku kebutuhan. ayo. Nek neti senengane halus. Ben dalange kok sepatan rabi meneh. Sopo? Ora mandi. Wong wis arep. Iya. Monggo, Mbak. Ayo Mbak Lintang. Ya. Mendung. Ya, rame-rame iki terus. Cengkok Petro. Mano ikuto
Bangkaire suarane kok persis kaya bojoku lho terus ngudung. Pripun? Bojomu ambegan. Ambegan we merdu ya. Ambegan we petrot. Lho piye to? Paras Slendro karo pelok dadi siji kok. Dan nyolek nyuara ya, Mbak. Ming aku disuarani minggat kok aku. Ya iya. Wah iya. Mbak Ayu. Iki rame-rame iki, Truk. Nek cara skor ya skor imbang. Nah Ayu ki menang wis cara dene swarane iki wis dadi wis cantas. Lintang ki menang. Mboten, Om. Hah? Mboten. Piye to? Nggih tasik Mbak Ayu no. Loh, ning masing-masing kan punya kelebihan sendiri-sendiri ngono. Duwe ciri khas dhewe. Nah, iya. Wis sesuk latihane kaya Ayu ben suarane iso bantah, iso banter. Nggih. Neng sawah. Teng sawah? Aja ning omah. Kok saged? Kok saged teng sawah? Lho ning sawah iki kan ono kae lho gusahe manuk mret lho. Oh. Gusa manuk ya. Latih vokal. Ayu ku mbiyen ngono kok njaluk nganu wawaran. Heeh. Pripun? Siji aja ning gone Pak Dalan. Lah ndek loro aja ning omahku. Lah ning ndi? Nyemelangi. Nah nek nggonamu sing nyemelangi bojomu. Heeh. Nek ning gone Pak Dalang, dalange. Lho, aku mau iki wis ngomong ning ngarepe Lintang karo ning ngarepe Gading aku wis ngono. Wis anu vertikal, horizontal ngono wae. Berbahaya. Iya. Vertigo. Ora ngerti nyemelangi, ora ngerti. Lah bahasanya kan beda Jawa Timur. Nggih. Nek Jawa Timur nyemelangi iki apa? Nyamari. Nyamari. Ya, meh mirip. Nyamari karo lemari apa nih? Ayo beda kok nyamari iki mbayani nek lemari kuwi nggo nyimpen bekas. Nggih. Jenengan mawon, Pak. Simpen ning lemari kunci ayo. Lho nek Lintang iso dilebokke lemari. Nek Ayu ki sane mung dilebokne kulkas. Ya, kulkase sepira? 2 pintu apa 1 pintu? Wah, 3 pintu no. Apa sapi kuwi mesti mlebu kulkas kok ora iso mlebu kulkas. Lah aku padake apa? Sapi. Ora kuwi dagelan lawas kok. Bagaimana cara memasukkan sapi ke dalam lemari? Carane piye? Ayo dibuka kulkase lah sapine dilebokke terus ditutup rampung. Woi, 20 tahun yang lalu, dagelan 20 tahun yang lalu. Iya. Iki aku biasanya nih lagu-lagu tembang-tembang gending-gending klasik ini tak paido lho, Tru. Bengi iki aku terkesima kae, Tru. Karo sapa? Ya karo Kutut Manggung. Ora karo Lintang.
Ora penak terus ngene jape mete terus. Gayamu kowe. Kowe adat sabene nggone Semar kowe tok gasak kok. Masang-masang kok. Masang-masang dengkulmu ngono bapakne ya. Enak terus. Ayo, Tang. Tirta men. Pukulun Bathara Siliwati. Nggih cangkemane ngaten, Pak. Dewa Tirta. Mantahe Wamungun Indra. Nggih. Apa ya iki masalahane apa ya kok iso mantahe. Ya wis. Mbok kowe rasaku kan protes kok. Aku iso rasake ingin tahuanku iki besar sekali. Oh. Nanti omong kadang tak takokke. Iya. Ciri-ciri wong cerdas. Digongkeng nggih Pak Jalan. Nano. Nano piye? Iki wis entek. Ah sarep entek, larep dientek. Nggih, kirang. Ayo dientekke no. Dientekke. Dientekke. Yo, ndak witike mati dientekke. Aduh. Nah, mau meng sak makani lho, Truk. Meng sak makani wae variasine warna-warna lho, Truk. Meng makani manuk kuwi. Iki sambat. Meng sambat iki kok dadak dikemayuk-kemayukke. Ngono. Aduh. Aduh ki warna-warna, Truk. Aduh ki warna-warni. Aduhe wong mlaku-mlaku kesandung, mlaku. Waduh, wajigur. Sandung kuwi. Wah, dolano menek wit kenori. Aduh, ngono kuwi. Ana sing aduh. Ngono. Ana kuwi macam-macam tafsire, Truk. Oh. Ana sing kaya sing Mbak Ayu ki mau. Mbuh kuwi mau. Kuwi aduh. Kuwi mau versi apa, Mbak? Kuwi mau versi apa gimana? Versi ngelih. Ngelih. Heeh. Ngelih kok ngono, ngelih ki. Aduh, ngono. Ngelih. Kok perih piye ta? Ora ya, ora aduh. Iya. Wis Gong mbok meneng Gong. Aduh. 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 Asal nek aduhe Mbak Lintang piye aduhe Mbak Lintang? Ana tang kowe tang. Nek Ayu ki aku wis Heeh. setrume ki cilik. Coba nek sing aduh kowe tang coba tang. Nek lek kula gitu sik polos to, Pak. Loh, justru. Justru. Oh, ya, aduhmu kaya ngapa? Wonge kan ndek selera beda-beda. Ana sing seneng iki sing tuwa, ana sing senenge kemampu, ana sing senenge nom, ana sing senenge kuru, ana sing senenge lemu. Wonge ndek selera dhewe-dhewe. Termasuk sak aduh wae ndek selera dhewe-dhewe. Ya, coba kaya ngapa aduh? Tak. Kayak ngapa tak aduh tak? Alon-alon wae. Alon-alon aku ora ana ya, Mbak. Lah iya karena ngagek pertama ki alon-alon wae. Engko lek wis kulino kaya apa? Heeh. Ya. Ayo ta. Coba. Wah, aja nganti kalah karo Ayu. Masa aduh nganti kalah karo Ayu. Wah. Apaan itu? Ayo. Coba Pak Marjo. Jake meneng aja plester lambemu. Iya, aduh.
Ayo aja digeguyu ta. Ayo wis sir dihayati sing tenanan. Aduh, napa piye? Ayo, yo. Aduh. Ayo, terus. Aduh. Aduh. Jane iki sing wis pengalaman ki sapa to? Lah ya aku ki yo mbok marahi lho, Mbak. Jarene pertama semren banget. Wah, jiger gareng pelampiasane ning aku. Iki mesti sing marahi gading. Heeh ta, Ding? Piye, Mas? Ding sing marahi kowe to? Sing marahi kowe to? Lho, oh jare. Wah, wong trenere gading. Parah. Apik. Ya dientekke nak. Lae wong bagus. Yen terbar. Yen tan Neng nong neng nong. Ya. Udah nyumkang. Pak Dalang sopo? Oh, Mbah Semar. Mbah Semar, Mbah. Piye, Mbah? Pripun, Mbah? Iki mau gendeng apa? Nembe wengi to, Mbah? Iki mau judulnya Bukit Berbunga. Terus Mbah Godam dawuh. Dan persis ya terus. Iya. Nduk. Lintang karo Ayu. Matur nuwun matur iki. Nggih. Cedhis-cedhis iki nek tok uja ora nganur ana rampunge. Padha lungguh sing prayoga. Nggih. Aku tak ngatasi coro-coro iki. Gereja mencok tanggul angger duja mesti kaul. Angger ana sinden, anggere dijerengke gamelan, anggere dijerengke sinden.
Sinden kok dijereng teneh garing. Dong bungae sak karepe dhewe. Yo, yo. Seba. Seba. Mesake ndaramu Abimanyu kae lho. Ndaramu Abimanyu ki Sungkawa penggalih merga. Ngupadi menyang endi mendrane Sinun Prabu Kresna lah kok kowe do gegojekan. Kuda lumping, kuda lumping. Kuda nyongklang, Pak. Kuda nyongklang. Dudu kuda lumping. Dudu. Tak kira sing kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping ora katokan. Kaya kene. Sesuk tanggal 20 nak ndelok kuda lumping meneh, Pak. Nanti rahasia ora tak kandhani. Iya. Ayo sebo dole, wayahe wis gojek kuwi nek kokean ya ora apik, nggih. Janing talaga kadhe langit mambang tepas wulan upamaneka. Semareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani iya Dinok lintang kairu ya nek arep mulih ora liwat nyangoni slamet. Merga sing nyangoni kowe wis panitia. Bapak iki malah ngomong apa ta? Ndara Abimanyu. Niki punakawan sami ngantu-antu lajeng kedah kados pundi? Ndara Abimanyu. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilar semet di tengeng latar milang lintang Bima Sekti iya kaki kaya wis ora tak ambali ayo padha ngangin-angin swasana Bupati menyang endi dununge Sinuwun Prabu
Dwarawati Semar sabab gutang para pepunden Pandhawa kelamun tanpa nata Dwarawati. Nggih Den, ndika tindak kula dherekaken Ndara. Soroting pandam sumuluh madangi jroning Rasarana truk. Gumigoncang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang risang lir kincanging risang mawe kandrung ladal biar ora sisih panduluku iki kaya satriya Plongkowati Raden Abimanyu. Iya dasar kepara nyata ana wujuding buta sing mburi kayen ora kleru Semar Badranaya. Salah aku Rama Godam Badranaya. Kowe aja sembrono Semar. Kowe Semar Abimanyu tuduhna menyang endi Prabu Kresna? Wong sing ora duwe tanggung jawab jalari kadang-kadangku padha kaningaya Semar. Klebu kowe, klebu Abimanyu. Kowe wong sing duwe dosa gedhe kowe lirwa karo kewajiban. Semar. Manut tak untal malang Semar.
Kowe sedekku sujud ning ngarepan kowe. Aku ki wong sing ora wedi mati. Mati ki mujudke kabagyan. Yen pancen kodrate Semar kudu mati diuntal buta. Manguntal kula lila ikhlas lahir batin. Kula manguntal riyin. Kula mangpangan riyin. Mengke gek ndara kula Abimanyu. Kula ikhlas lahir batin merga kula ya ngakoni kula kleru. Kula lirwang sesanggeman. Kula ora ngemutke ndara-ndara kula nganti ndara Kresna kendang kapracondang wis. Aku lila lahir batin ayo Brahala untalan aku. Wah, gagak ta wong-wongso. Aduh, abot tenan. Waduh. Waduh, isa nang kene. Punakawan kowe aja ndra mlayu. Kowe aja mlayu tak sedot mlebu wadukku kowe Punaka. Mbok yo manut bae to rek. Udus. Ayo wong sing padha lirwa kewajiban manjing ana ing wadukku. Prabu Kresna ngendi nggonmu tekan lak-lakaning jagat. Wah tak oyak kowe Kresna lirwa sesanggeman. Nenggih kacarita pathet menyura madyaning pertapan Mahiralaya. Lah sinten to warnanira sang pandhita ingkang mesanggrah ing pertapan Mahiralaya nenggih menika to warnanira sang Begawan Janardana ing denadep cantrik ing nami cantrik Maruti. Nalika semanten dengipun sang cantrik Maruti kalian sang penembahan Begawan Janardana wawan pirembagan ginem raras gondo raos kedadak nalika semanten tanpa taliwara
ana wujuding wong sudra papa ngulandara manjing madyaning pertapan kagiat kagura wekasan nggih Sang Resi Sang Begawan Janardana. Yaning talaga kati langit mambang tan tepas wulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur mengkuto dhisik Cantrik Maruti wonten pangendika ingkang ngadhawuh Sang Adi Penemban durung nganti purna nggone padha pirembugan antarane ngaku kelawan kowe kedadak pertapan Mahiralaya kene ketekan wong sudra Cantrik yen to nitik sandang penganggone mbok menawa iki bakal njejaluk marang aku minangka pendhita ning pertapan Mahiralaya kene nggih Sang Adi Penemban monggo awon sae lepat lerestu munten kapijiya menika wonten pengemis cara kasaranipun iya monggo tumunten dipun dawuhi kemawon Penemban. Iya. Mengko ta dhisik. Wong Karang Pradesan utawa wong sudra. Munggah ning pertapan Mahiralaya kene darbi karep apa? Inggih. Sang Penemban dipun tepangaken nami kula Yoga Mahendra. Kula menika tiyang saking dusun ereng-erenging Redi Mahiralaya mriki Penemban. Kula mireng pekabaran bilih wonten setunggaling pendhita ingkang cumandhak mesanggrah wonten sak nginggiling gunung. Mbah Nestu dinten samangke sowan kula mboten wonten sanes inggih namung badhe nyuwun paring-paring Penemban. Lah rak tenan to? Ya. Yen pancen kaya mangkono Yoga Mahendra wonten dawuh mara gage kowe bakal njaluk apa tak kira yen pancen pertapan kene ana mesti bakal tak ulungake marang jeneng para njaluk ngaran ana yen kowe bakal njaluk Prabeya utawa njaluk Redana mara gage tampan ana yen kowe bakal njaluk beras utawa sak panunggalane pangan kang ana ing pertapan kene